itu papan petunjuk arahnya. Kalau yang sebelah kanan itu lurus wisata Ngendi Langit, kalau yang jalan sebelah kiri itu ke Ngendi Langit 2 atau Wonomulyo. Kita akan lihat keindahan dari Wonomulyo, akan saya rekam perjalanan menuju ke sana. Yuk kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim, kita berangkat menuju Wonomulyo. Ini ada papan petunjuk, hati-hati sepanjang ini banyak dengan tajam. Bisa kita lihat sini ditanam ya jalannya. Ada longsor sedikit sini, gambar petunjuk bahwasanya jalannya curam. Ini mulai ada turunan. Udaranya sudah mulai terasa dingin sekali. Saya akan mencoba yang curam, turunan yang mulai curam. Di tepi jalan ada curam sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Di tepi jalannya ini dipakri sama bambu plus dan sepeda motor ya. Terus ini ada taman kecil-kecilan. Tumbas. Kenapa, Mas? Tumbas ngombe. Kenapa, Mas, ngombe ini? Ngombe, Bu. Kita nggih. Sekarang Ibu, Mas. Nggih. Berat Bu. Berat tanamane napa? Tanamane koncang kali sawi, Mas. Yo nggih. Sawi larang niki, Bu. Nggih. Sawi sakene dereng mundhut kok, Mas. Oh, dereng. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya sudah sampai di Wonomulyo, mau lihat betapa bagusnya pertanian di sini. Kita sebentar lagi akan melihat proses bercocok tanam di sini. Kita lihat. Badhe ditanemi nopo niki, Mbah? Loncang. Loncang nggih? Iya, Pak. Loncang iki, Pak. Nggih.
Niki namine teng niki loncang nggih. Tenggian kula namine goncang, mirip nggih. Niki nek mboten digejiki ngoten niku mboten saged. Mboten saged nganu medal jati. Oh. Pokoke kirang kirang empuk nggih. Sampeyan kan pundi Mas? Kula Sidorejo, Mbah Widoro Kandang, Sidorejo. Etane Plaosan. Oh, Widoro Kandang mriki ta? Nggih. Nah, dipaculi mboten saged ngoten niku. Ya nggih ngoten niki maju. Di mungkin mboten digejiki ngoten niku neh. Mboten saged kethah ngoten niki nganggo riyen piye, Mbak? Oh, nggih. Nanging kula kan langsung pacul napa pacul cendhek niku lho, Mbah. Ya mboten saged. Mboten saged. Kita larane niku sak meter bunjo pacule. Nggih, ketingale. Nggih, ketingale padet ngoten nggih. Teriki lemah iki napa mboten lemah awu gunung ngoten niku? Jenis lemah lempung namine. Oh, namine lemah lempung. Nggih. Enten kalih yen wisata mriku nek mriku kepiar kados setanan. Mpun kepiar sing riku nek sing wisata. Selake dusun niki kalih kilen dusun niki ngeten niki. Lempung ngoten niki nggih. Lempung sedaya. Nah niki pacule nggih. Danganane dawa ngoten niku nggih. Nggih. Kados nek enten anu gak mboten gitu. Dulur kadang cendhek. Niku angen cekak. Cekak nggih mbek bungkung ngoten. Nggih. Lungker. Suwun dipun nate teng Widoro Kandang. Oh nggih. Niku pacule kaya sendok garpu ngoten, Mbah. Nggih. Nah, mak ngoten. Mek ngeten-ngeten niku men saged mboten ngeten nggih. Oh nggih, niku ben mboten kelet ngoten nggih. Nah, rabu ini kira rabu napa Mbah? Rabu kandang. Kandang saking sapi. Sapi ini kandang sapi. Oh nggih. Ditambahi pupuk kimia napa mboten, Mbah? Urea napa ngoten? TS. Napa organik? Sing ler niku nggih lempung ngoten iki, Mbah. Nggih, sami pokoke sak grup sore ae griya ngoten iki. Setelah griya lempung ngoten iki nggih. Nggih, sami. Kerja digejiki nggih, Mbah. Nggih. Nek mboten digejiki niki mboten saged. Mboten saged empuk to, Mas. Ndang nggih. Oleh digejiki mboten arep mawon anu apa? Atos nggih. Pas niki loncang regine nggih awis nggih. Nggih. Teng niki pinten, Mbah? 50.000 sak unting. Sak unting. Per kilo napa mboten? 6 kilo. 6 kilo 50.000. 6 kilo niku 50.000. 6 kilo 50.000. Berarti sekitar pinten niku sama? 80.000-an. Bibite gadah ki ambak napa tumbas riyen niku? Iya, Mbak. Iki nek anu wayah panen ngoten nggih sing dame bini. Oh nggih. Jenise napa niku, Mbah? Jenise Saigon. Senes. Saigon. Saigon. Riki rata-rata nek awal rendeng niki nggih koncang nggih, Mbah. Nggih, koncang. Biasane loncang sawake nggih. Rambang. Loncang. Tapi sing paling kathah ketingane loncang nggih. Kula lewat-lewat loncang. Nggih, loncang. Kathah loncang. Gampang awis-awis. Nggih. Nak wortel nggih enten apa mboten niki? Enten, tapi yang niku nggih wortel campur anu sawi. Campur sawi. Kilane niku lak tuwuh ta niku. Nggih. Tek niki nggih matun. Nggih matun. Niku sing suwe ketinggalan matun. Ngelemu. Mboten enten semprot didamel matun ngoten. Ya enak, tapi yo tetep dijabuti tangan nggih. Dijabuti manual nggih. Manual nggih. Obat sing terat obat yo setelah nggih.
Oh niku pacule kali nggih niki pacul sing rapet nggih enten. Enten. Pacul sing akeh niki. Nggih pacul garpu. Nggih. Niki badhe ini nggih loncang napa enten tambahan iki mleh. Enten enten. Loncang sedoyo nggih. Terus aja leleren. Nggih. Pripun di, Pak? Ajeng antegil. Degile endi? Ngandap mriku. Oh, ngandap mriku. Tanamane napa? Alah, sik bro ajeng macul. Macul. Nggih. Ya lemah sing lempung ngoten iki napa sing? Nggih. Kena udan niku. Mboten saged dipacul. Terus. Lah niku leren. Anggere udan niku ngiyop banget. Rendeng paten. Rendeng ditanemi napa niki badene? Nek kalau loncang terus, Mas. Loncang terus nggih. Nggih. Niki pas sae nggih regine niki. Nggih, nek niki sae. Nek mriki nek wong tani niku ketelatan loncang, wong wedok niku ngruguh. Ngruguhe pripun? Ngruguhe ora ndedet. Duite kurang. Nggih, nggih, nggih. Jalane niku wong ana loncange aja nganti kendhat. Terus wong wedok pawane ben ngebul. Nggih, nggih. Dalem pundi? Lho Widoro Kandang, Pak. Lho, kene. Nggih, Sidorejo Widoro Kandang. Cek yo. Nggih, telak lho. Bapak kira-kira Widoro Kandang alus lager iki ya. Nggih. Njenengan kula pasar niku. Oh, pasar niku? Nggih, toko pulsa teng riku. Oh, nggih. Dina ra to? Nggih, matur suwun. Pun mriko. Dereng rekam teng riki, mengki terus munggah teng riku. Nggih. Kok mboten anu? Mboten apa? Napa niko? Drone. Nggih. Okay. Oh, mboten, dereng gadah drone. Dongake nang somben tuku drone sing apik. Nggih, amin. Gambare nang apik. Nggih, nggih, nggih. Jenengan kula dongane nggih sayurane subur-subur, Pak. Nggih. Lah nek Mas brengos wis putih. Mboten napa, napa. Wis ra, wis ora payu rabine. Mboten sarabine. Gawat. Wis ora payu rabine. Anak ambat enten ngomah kabeh. Teng pundi? Walah, Mas. Saiki jare wong anak loro telu ku wong penak nggih bener di PP anak niku bener. Anake telu niku enten Lampung setunggal. Terus. Enten Jakarta kali. Nggih. Putinipun 6 sing enten ngomah mboten enten. Oh, berarti niki kados ngenten anyar. Lah, Mbah Wetok pun peyot. Nggih, penting sehat sedoyo nggih. Nggih, Mas. Nggih, monggo teng. Pinarak. Nggih, matur suwun. Wah, nyuwun pamit nggih. Mugi-mugi tandurane subur, regine sae nggih. Assalamualaikum.